Iya, ja, halaman tanah rapor. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Iya, harap rakor. Nalika sore mudun alon-alon, ayo nongkrong bareng ning isor duren ngopi ireng. Guyonan ora enten. Cerita urip tak bagi tanpa sekat. Grup karo ngelamon, ono wanto nak cerita menggamenggok, ono kedi seneng golek otok, ono Mas Dwi ngomong hanang karo dodok, ono Faizin jam 7 wes turu ngorok. Ono mbah tol lagi cerita karo mbah Hong, ono mas kali sing dinas ditinggalnya Trom, ono Husen rabi-rabi nganti tantrum, ono mas selamat nonton di grup karo ngelamon, ono wanto nak cerita menggak-menggok, ono kedi seneng golek otok, ono Mas Dwi ngomong hanan karo dodok, ono Faizin jam 7 wes turu ngorok.